Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada 'alaina min barakatihi. Amin. Kitabul Iman utawi iki iku kitab tentang iman. An Anasen diriwayataken saking Sayyidina Anas radhiyallahu muga-muga ridhoni Allahu sapa Allah anhu saking Sayyidina Anas bin Malik. Yang mana Sayyidina Anas niki biyen ketika umur 10 tahun niku di terke ambikan ibuke ya ning Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, niki kula gadah putra, kalau pasrahke teng jenengan saged jenengan kon-kon jenengan apa pokoknya ngladeni jenengan niki. Niku Sayyidina Anas bin Malik. Nggih. Terus berkah saged khidmah ning Kanjeng Nabi, nggih dadi wong pinter, wong cerdas untuk hadis kuatah. Nggih kathah ngriwayatno hadis niki Sayyidina Anas. Radhiyallahu muga-muga ridhoni Allahu sapa Allah anhu saking Sayyidina Anas. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendikan sapa Kanjeng Nabi. Qala ngendikan sapa Kanjeng Nabi, salasun utawi telung perkara. Ya. Salasun utawi telung perkara man kang sapane wong, utawi sapane wong, man kang utawi sapane wong kunna kang ana apa telu perkara mau fihi ing dalem man wajada iku mongko nemu sapa wong halawatal imani ing manise iman. Halawatal imani ing manise iman. Ya khabari salasun an yakuna iku yen ta ana Allahu sapa Allah. An yakuna iku yen ta ana Allahu sapa Allah wa rasuluhu lan rasule Allah ahabba iku luwih disenengi sapa Allah lan rasule ilaihi maring wong mimma saking perkara siwa huma kang saliyane Allah lan rasule, mimma saking perkara daripada perkara siwa huma kang saliyane Allah lan rasule. Ya terus niki Kanjeng Nabi ngendikan ada 3 perkara, rungono, ana 3 perkara nek ada orang kok bisa melakukan 3 perkara ini bakal nemoni manisnya iman. Jadi iman iku ya ana rasane bareng. Nggih. Ana rasane manis ya. Lah telu perkara iki ada pada seseorang, maka orang tersebut iki bakal nemoni manise iman. Ngrasakno iman iku wis masyaallah, lezat, nikmat. Nggih. Apa wae telu iku apa wae? Sing pertama, nggih. Allah dan Rasulnya harus lebih dia cintai daripada sing saliyane Allah lan Rasule. Jadi ning atine wong iki mau nggih kapan kok wis iso mencintai Gusti Allah, mencintai Rasul Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya, dan cintane iku melebihi daripada yang lainnya ya, maka wong ki iso nemu manisnya iman ya, ngrasakno manisnya iman niki perkara sing penting sangat nggih. Pilih Gusti Allah dan Rasulnya itu harus kita prioritaskan, harus kita unggulkan ya, harus kita utamakan daripada yang lain ya. Demikian niku ya para sahabat ya, niku ya, ketika sudah masuk Islam ya kok ana wong tuane niki sedurung masuk Islam ya didhawuhi kan perang wong kafir ya, wong tuane yang masuk barisane wong kafir ya iku napa jenenge ya wis tetep bismillah wis berangkat meskipun wong tuane ana ning kono nang barisane wong kafir
Ya. Jadi wadah luar biasa niku orang para sahabat niku. Ya. Napa jenenge dalam mempraktekkan cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulnya melebihi daripada yang lainnya. Ya meskipun anake, meskipun wong tuane, meskipun harta bendane, ya kapan Gusti Allah sampai Rasulnya iki harus diutamakan daripada yang lainnya. Nggih, paham nggih? Paham mboten? Nah. Iku ngoten kudu dipraktekno. Nggih, sampean eling ana crita ndok mbiyen Kanjeng Nabi ngumumno. Ya iki ajeng perang butuh modal akeh. Ya dalam dakwah iku butuh modal akeh. Butuh modal banyak dalam dakwah menyebarkan Islam. Akhirnya ya sahabat Abu Bakar nggih ketika denger kayak ngono kuwi kabeh bondone di paringno kanggo dakwah Islam. Kabeh bondone. Dadi wis ora di bondo apa-apa. Dikekno ning Kanjeng Nabi, niki Kanjeng Nabi. Ya, niki kagem dakwah Islam. Ya. Niku kados ngoten. Ya, lah terus awakmu ninggali kanggo anak bojomu piye? Kula ninggali karo anak bojo kula Gusti Allah. Gusti Allah iki sing Maha Pencukup, memberi kecukupan. Nah, jadi nggih ngoten. Nggih, tek senenge para sahabat, terutama sahabat Abu Bakar terhadap Kanjeng Nabi niku sangat luar biasa. Bahkan harta benda ya sampean bayang duwe duit akeh, duwe bondo akeh terus bariku mbok kekno kabeh dadi melarat. Nggih. Dadi melarat dadi rekoso. Iku nek gak wong jos iku ya ora iso kaya ngono kuwi. Nggih. Iku ngoten. Ya iki pertama wa an yakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Terus yang nomor loro ya di mana nih? Wa an yuhibba lan yenta seneng sapa man almar'a ing wong-wongan ning seseorang. La yuhibbu ora seneng sapa wong hu ing seseorang. La yuhibbu ora seneng sapa man sapa wong hu ing seseorang illa lillahi kejaba namung krana Allah azza wa jalla azza moho luhur Allah wa jalla lan moho agung Gusti Allah. Ya rungono sing nomor loro nggih iki kudu di dadekno pedoman ning atine sampean kabeh iki ya apa sing nomor loro nggih yang tadi iki bahas apa tiga sesuatu apabila ada di seseorang maka seorang ini dapat menemukan manisnya iman. Yang pertama tadi Gusti Allah Rasulnya itu lebih dicintai daripada yang lainnya. Sing nomor loro wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Jadi kapan ana wong kok seneng ning wong liya nggih suka terhadap seseorang yang lain iki kudune la yuhibbuhu illa lillah ora seneng kejaba krana Gusti Allah. Krana Gusti Allah. Iki kudu digawe pedoman, kudu digawe patokan sampean. Nggih, sampean kadar senenge sampean ambekan wong liya iku aja sampe ya krana hal-hal duniawi, krana hal-hal misalkan napa jenenge ayune utawa gantenge bariku ilang iku. Ya. Utawa krana dunyane ya. Iku aku tak seneng ambek kanca sing iko ya kekancan ambek iko ambek fulan iko soalnya apa duwe akeh dijajakno terus aku kaya ngene iki ampun sampe nggih ampun sampe senenge goro-goro napa hal-hal duniawi ya tapi kudune senenge krana Gusti Allah artinya napa ndelok sifat-sifate iki sesuai syariat apa ora. Ya, iki wong iko kok ahli ilmu agama, ya kelakuane nggih tindak tanduke iki ya sesuai dengan agama. Senengi gak apa-apa, iku berarti seneng krana Gusti Allah. Paham? Paham mboten? Paham mboten? Ya, tapi kok senenge iku mau gara-gara hal-hal duniawi iki biasane nggih iki dadi ilmu titen. Kapan ana wong kumpul ambek wong liya nggih, srawung ambek wong liya kok motif hal-hal duniawi ya mbah jabatan mbah
ya bondo mbah apa ya mboten krana Gusti Allah nggih mboten apa krana Gusti Allah biasane pedhot bariku napa jenenge wis bar kok berakhir dengan permusuhan berakhir dengan wis pokoke sing macem-macem iku akhire iku lah ya tapi nek kabeh perkara niku mau nggih ya disambungnya karena Gusti Allah niki bakal langgeng ya gak trimo ning donya iki tapi tekan akhirat dewe sebagian ulama maka lillahi dama wattasal kabeh perkara sing diniatno krana Gusti Allah iki langgeng wattasal lan nyambung dama langgeng wattasal lan nyambung di hubungan antara sama konco ya krana Gusti Allah wong ki apik akhlake apik ya agamane apik ya kancane krana Gusti Allah iki langgeng terus ya pol besok tuwek nggih misal hubungan antar murid ambek guru nggih hubungane krana Gusti Allah niki ya langgeng terus ya jadi sesuatu sing napa krana Gusti Allah ambek krana Gusti Allah ya iku langgeng tur nyambung kebalikane maka nali ghairillahi ya wong kotok ya ing kotok dadi sesuatu sing sale karena apa jenenge zala wong kotok ya ilang lan terus niku terputus. Jadi kabeh perkara sing krana Gusti Allah iki bakal ya kedepane ya bakal ilang. Nggih, bakal ilang terus bakal terputus. Ora langgeng. Hubungane mboten langgeng. Nah niku kados ngoten. Ya sampean iki antar satu kanca dengan kanca lain ning pondok niki nggih. Ya iki kudu ngoten. Hubungane iku ora trimo kekancan tok, tapi hubungane krana Gusti Allah ya. Padha-padha ngaji golek ilmu syariat Gusti Allah iki kudu sing apik ya antara satu dengan yang lain ya kabeh krana Gusti Allah niki nggih karena niate memang krana Gusti Allah ya maka iki langgeng nggih langgeng artine napa ya engko digawe gampang dening Gusti Allah asbabul mawaddah sebab-sebab dadi napa jenenge rasa cinta satu dengan yang lain ya rasa nyaman satu dengan yang lain ya niku kados ya jadi iku sing dieling-eling ya sampean kok seneng ambek wong iku sing dike patokan iku apa Gusti Allah iki nggih aja sampai patokan perkara-perkara donya kathah contoh nggih iki guru-guru misalkan perkara sing guru-guru bisnis tapi bisnis yang murni bisnis tidak ada ya unsur kayak dakwah tidak ada unsur kayak napa jenenge ya berdagang nggih krana Gusti Allah ya sing murni unsur bisnis utawa nggih koalisi yang bersifatnya kekuasaan misalkan nggih niku biasanya ora langgeng ya biasanya gak langgeng ya bariku ya wis malah tukaran ya betapa banyak orang partner asalnya konco kerjane rekan kerja rekan napa usahane tapi karena iki mau gak dilandasi krana Gusti Allah akhirnya berakhir tukaran ya begitu pula pejabat-pejabat nggih nu kathah sing asale iki dalam pemilu iki pemilihan umum iki ya iki berkoalisi ya gabung jadi siji tapi berikutnya malah tukaran ngelek-ngelek ya iku nek gak krana Gusti Allah ya ngoten niku paham mboten terus yang terakhir wa an yakroha lan yento gedeng sapa wong an yakroha lan yento gedeng sapa wong an yauda ing yento balik sapa wong fil kufri ing dalam kekufuran kama yakrohu kama kaya perkara yakrohu kang gedeng sapa wong an yuqdhafa ing yento diuncalake finnari ing dalem sapa wong finnari ing dalem
neraka. Ya. Nah, kene iki makna zahire nggih. Ya, sing terakhir adalah napa wong kapan wis masuk Islam gimana zahire ya udah iku balik ning kufuran, artinya sadurunge kafir terus badane iku balik masuk Islam, terus badane ketika masuk Islam kudu gething nggih balik dalam kekufuran sebagaimana wong iki gething nek diuncalno ning neraka utawa diuncalno ning geni. Ya ana geni gede sampean terus bariku diuncalno, kira-kira gelem ta Mas sampean? Purun ta mboten? Ana geni ya, misal biyen bakaran iku sampean diuncalno. Ora gelem mesti. Iki lagi geni donya iki. Meneh kok geni neraka. Ning akhirat iki jauh lebih mengerikan neraka niku nggih. Ya. Lah iki sing terakhir niki nggih, kapan ana wong sudah masuk Islam kemudian asalnya kafir sudah masuk Islam ya harus benci ambekan masuk ning kufur ning kekufuran ya sebagaimana dia benci di uncalno ning neraka. Ya, tapi sebagian ulama nggih menika Imam Asy-Syarnubi nggih niku ngendikan bilih an yakroha an yauda balik yauda niku maknane yasira utawa napa jenenge dadi fi al-kufri ilal kufri. Ya iki berarti berlaku kanggone wong sing asale kafir dadi muslim, ya berlaku sing memang dari awal sudah muslim ya. Artinya pripun? Nggih. Ya gething maring kekufuran, ya gething maring kekufuran, gething nek nyemplung ning kekufuran sebagaimana gething nek diuncalno ning neraka. Ya kudu ngoten. Nggih. Ya, jadi kudu ning ati kudu ana rasa benci ambek kekufuran, harus ada itu. Ya, harus ada napa rasa benci terhadap kekufuran. Ya. Dan harus ndonga terus. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan dadosaken kula selalu muslim. Ya, aja dadekaken dados wong kafir. Naudzubillah min dzalik pokoke. Ya, niku ngoten. Ya, kudu iku dan kudu semangat nyiarno dakwah Islam. Nggih. Kapan ning daerah sampean kok ana napa jenenge akeh wong-wong kafir misalkan iso nyiarno dakwah Islam sehingga muga-muga ya kathah tiang-tiang sing non muslim niki ya saged untuk hidayah mergo kita sedanten. Nah, dungane sebagian kiai niku Allahumma hdina wahdi bina. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan paringi petunjuk kita, juga panjenengan paringi petunjuk orang lain dengan kita. Ya, niku ngoten. Lah iki 3 perkara niki kapan ono ning seseorang maka dia akan menemukan manisnya iman. Apa ya yang pertama apa mau? Allah dan Rasulnya harus lebih dicintai daripada yang lainnya. Terus yang kedua, cinta kepada seseorang karena Allah. Terus yang nomor 3, gedeng ambek kekufuran sebagaimana gedeng nek diuncalno ning neraka. Nah iki kudu dipraktekno kabeh niki. Ya. Nah sebagaimana iku mau iki dadi intine ngeten. Intine niki ya diantarane makna yang dikandung ning kene iki. Wong iku kudu ana sing jenenge tahliyah ambek takhliyah. Takhliyah sing pertama iku takhliyah. Takhliyah iku apa? Takhliyah iku ya bersihno awak dhewe saka sifat-sifat sing buruk. Nah, iki mau sing nomor 3 iku adalah takhliyah. Ya bersihno awak dhewe saka perkara sing buruk yaiku kekufuran. Ya, sebagaimana sampean rungokno. Nah, ana gelas pengen diiseni. Gelasnya kotor. Iku langsung mbok iseni apa mbok ilangno sik kotorane. Hah? Diresiki sik. Dadi awak yang ngono kuwi. Kita nggih ya meskipun kok iso bareng-bareng juga ya langsung bareng-bareng keduanya bisa. Jadi resiki awake resiki kok terus badan niku lagi gampang ya nglakoni sifat-sifat sing apik. Ya perkara-perkara sing elek niki diadohi nggih. Setelah niku perkara-perkara sing apik niki dijalankan. Ya dan dua-duanya iki iso bareng. Iso berlaku bareng. Artinya apa? Yo di satu sisi ngedoi perkara sing elek, di satu sisi yo langsung melakoni perkara sing apik. Paham? Paham mboten? Ana takhliyah
Yang tahliyah iku apa ngresiki awak sangka perkara elek. Ana tahliyah menghiasi diri dengan sifat yang bagus. Nggih. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.